Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan. Tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan dados murid-murid dalem Gusti ingkang kendel, ingkang wantun martosaken kekeran kawilujengan dalem lan ngadepi maneka warni tantangan lan rintangan. Awit jejering murid dalem Gusti, wangsul wangsul kula matur ing bumi Indonesia menika tantangane gedhe banget. Mirungganipun relasi antar agama ing bumi Indonesia tasih dereng sae. Maneka warni persoalan-persoalan antar agama gampil banget tuwuh awit saking kepentingan-kepentingan politik tertentu, saking golongan tertentu ingkang ngersakake rakyat Indonesia ingkang maneka warni agama menika cerah sulaya, ora bisa rukun, ora bisa bergandengan tangan. Amargi benten-benten agami, benten-benten aliran, raos-raosipun kaya terkotak-kotak. Jejering rakyat Indonesia, kula panjenengan lajeng dikotaki dibatesi dening agama, dening aliran. Padahal jejering umat dalem Gusti, jejering titahing Allah, awake dhewe kabeh ora mung bangsa Indonesia ning ya bangsa sadonya menika manungsa, padha-padha titahing Allah, padha-padha umating Allah. Ning mergo agama, mergo beda aliran, ora bisa sayuk rukun. Menika salah setunggal tantangan anggenipun kula panjenengan martosaken kekeran kawilujenganing Allah. Awake dhewe anggone martosaken kekeran kawilujenganing Allah menika boten model katolikisasi supaya wong dadi Katolik, boten. Nanging kados pundi kautaman-kautamaning Gusti Yesus ingkang sae, ingkang ngasung kawilujengan, ingkang ngasung welas asih menika digadahi dening kathah tiyang, ora mawang agama, ora mawang budaya lan sapanunggalane, saengga menapa gesang sesarengan menika tansah kasunaran ing katentreman, tansah winengku ing karaharjan. Awit yen namung gegeki agama, kadangkala awake dhewe kemawon sing wong Katolik kedah ngakeni agamane kuwi apik, nilai-nilai agamane ya apik, ning awake dhewe sing nglakoni, sing ngayati, sing nguripi dadi warganing agama sok-sok tumindake sing ora apik, sing cengkah karo nilai-nilai agama. Nah menika sing dados persoalan. Lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah lan bombong para murid dalem supados sampun ajrih, aja wedi ngadepi maneka warni tantangan lan rintangan. Simbah-simbah rumiyin paring warisan rawe-rawe rantas malang-malang putung, anggenipun bangun semangat gesah belani kasunyatan lan gayuh kasuwargan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi
Srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 12 ayat 1 ngantos dumugi 7. Nalika samono wong ewon padha ambyuk suk-sukan nganti prasasat padha ida-idaan. Gusti Yesus nuli ngandika marang murid-murid dalem dhisik mangkene, padha ngawekanana ragine para Parisi, ya iku tindak lelamisan. Awit ora ana barang sumimpen sing ora bakal kawedhar, lan ora ana barang ndelik sing ora bakal konangan. Sebab samu barang sing kok ucapake ana ing pepeteng bakal keprungu ana ing pepadang. Lan apa sing kok bisikake ing kuping ana ing kamar bakal diwartakake saka ing payon. Nanging aku pitutur marang kowe mitra-mitraku, aja wedi marang wong sing gawe patining badan, nanging sak banjure wis ora kuwasa apa-apa maneh. Kowe dak tuduhi sapa sing kudu kok wedeni. Wedya marang panjenengane sing sakwuse gawe pati isih kuwasa nyemplungake kowe ing naraka. Temenan pituturku iki, wedya marang panjenengane. Handa emprit 5 iku ora mung aji rong gobang, ewadene siji wae ora ana sing disupekake dening Allah. Dalasan rambut ing sirahmu iku kabeh wis diitung. Mulane aja padha wedi, kowe iku luwih aji tinimbang emprit sak pirang-pirang. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, saksampunipun Gusti Yesus paring sabda bilai, sabda celaka marang para Parisi, ahli kitab, ahli Taurat, ahli hukum, Gusti lajeng paring pitedah dumateng para murid dalem, aja padha wedi. Awit menapa temtu para murid dalem nggih ngraosaken kados pundi Gusti Yesus mbok menawi dinilai kewanen anggenipun paring pangandika dumateng para pengagenging agama Yahudi, saengga mbok menawi para murid nggih lajeng rumaos kuatos menggaing situasi ingkang bakal diadepi. Mila Gusti Yesus paring pitedah supados para murid ampun ajrih dumateng manungsa sing namung saged gawe patining badan ning ora bisa kuwasa apa-apa sak sampunipun pejah. Gusti ngersakake supados para murid langkung ajrih dumateng Allah. Nah menika kula kinten sing saged dados cekelan lan tansah dados cekelan kula panjenengan sami. Awake dhewe kudu luwih wedi marang Allah tinimbang marang manungsa. Apa meneh wedi karo prasangka-prasangka lan maneka wani kekuatiran ing alam donya. Awit yen awake dhewe wis duweni rasa wedi, awake dhewe ora bakal maju, ora bakal berkembang, tur ya marai tensi tinggi. Menapa malih anggenipun ajrih menika awit bayangan-bayangan ing pikiran sing ora terkendali. Gusti ngajak para murid anggenipun ngadepi maneka wani persoalan sing nembe diadepi menapa bakal diadepi menika kanthi penuh katentreman, ati sing yakin, ati sing mantep lan pikiran sing bening. Menika tentu langkung migunani tinimbang awake dhewe ngadepi persoalan-persoalan menika kanthi emosi utawi nggih pikiran sing kuwur, pikiran sing ora tenang. Mengko bisa-bisa keputusane ya salah malah nambah masalah.
Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.